adi dosa puru eko marang sawiji adi luwih dosa 10 puru kawiwitan sinajan to upaya sewu padukan datang saged ngaturaken sedasa satu sugi datang saged ngaturaken ketiga amung sajuga mila kinarya dados pambukaning panyandra nenggih padukuhan Lelilor ingkang tasih kabawah kaperintah kalurahan iki Kapanewon Praing Kabupaten Gunung Kidul padukuhan Lelilor ingkang saged kasebat panjang kunjung paserukir gemah ripah Kota Kartoraharjo panjang wis ngarani dawa kuncarane kunjung dhuwur kali bawani pasere saputro gunung gemah ripah Rajinawi tegese padukuhan Lelilor murah sandang kelawan bogo mila sedaya kawula sedaya gesanipun ayem tentrem terbina saking raos kecongkangan awrat kejatos kenadakan kula madosipun ing bebrayan saged angkuh saha babar raos tresna asih dhateng sesami suci panggalih luring budi jujuring pakarti gumelaring sesawangan sarkasusilan mewah pangaji-aji boten pilih golongan suku bangsa mewah agami sedaya para kawula ing paduan Lelilor sampun manunggaling cipta rasa karsa nedya mbangun padukuanira kapunggal dumugi semanten candrane padukuhan Lelilor samangke tunggal papane siji caritane satunggaling kawula padukuhan Lelilor ingkang kondhang kawenang dene ucapna nenggih Bapak Gatotsurata Ibu Parni ingkang sampun kepareng Bujo Kromo Amardya Siwi dumateng putra pinanganten Saribit nenggih Nimas Ayu Ratna Budiarni ingkang sampun kepareng jian utama dening Bagus Muhammad Abdul Aziz singkaten carita sang pinanganten Saribit sampun paripurna nggenya Hangadi Sarira Mulas Wadana kersa marak sowan dhateng ngaso jengandika santi apa pemengtanggane sang pinanganten Saribit wis kepareng jengkar saking Sasana Busana saking katebyan Kawistara Teja gumebyan Mawa Prabowo kentar winrol godhong ido sumirat hamba bareng Teja Maya saya dangu saya cekta saya caket saya magrila pranyata punika tejaning risang pinanganten Saribit kamu swijil saking tepas wangi kinanti mandi sasana rindu obyor montyor busana risang pinanganten Saribit lah punika to warnane rawa temanten kakung niki Bagus Muhammad Abdul Aziz dasar tasih muda tumaruna bagus warnanira kepareng hanggadengipun garwa kusumaning ayu Ratna Budiarni putra putri kinasihipun Gatotsurata Ibu Parni lamun cinandra risang pinanganten putri gegep piyadekke hangringin sungsah rambut lemak ngembang bakung lalak netranira kulit kuning nemu giling lamun cinandra kurang condra turah rupa Sri Pinanganten Putri Kalawau tinggal sang pinanganten Saribit den genekaken ingkang rama mewah ibu nenggih Bapak Gatotsurata Ibu Parni ugi Bapak Vikino Yusuf Ibu Lucy Ambarwati
kanthi sesanti ing ngarsa sungkulada ing madya manungkarsa kuli handayani mila sedaya kala wau seklangkung ageng raos bombong mewah mongko penggalian dari sang pinanganten saribit laju tindakane sang pinanganten saribit wonten ing marga datar kersa kendel amung kendel saged daping kewala wonten sakrajenging ori dono pertopo awit ing sang pinanganten saribit kaget jroning lolo sakwise prisa bilih salebeting bale wisma seklangkung kathah sadung para rawuh kang paring duka pangestu dhateng pinanganten saribit dipilih sang pinanganten saribit swampun mlebet wonten ing sasana pahargyan sagung para rawuh sidhem permanem datang ana sembawane walang alise sareng ana tatan lampah rombongan tatan obat ingkang kapiarsa hamung swaraning sagung para rawuh genggeng gumarenggeng pindha pujine para dewa para brahmana brahmani kang sesanti jaya jaya ingkang ngambut siraning agama lestari widodo yenya mengku bari wisma saya dangu saya caket dateng kursi ringgo wisuda kala krama dharma tindake sang pinanganten saribit lulus harja sampun nyaketi kursi ringgo sang pinanganten saribit tanggap ing sasmita ibu juru sembogo sidra dene acarane tanggaken jajar wonten ing kursi ringgo wisuda kala krama dharma nang adya samudra legep pindha tugu Sinokarta sang pinanganten saribit kala wau wonten kanalan kene sang pinanganten saribit dene amping-amping ingkang rama mewah ibu nenggih Bapak Gatotsurata Ibu Parmi ugi panjenenganipun Bapak Fitrino Yusuf dalah Ibu Ambarwati lulus harjo lampahi tindhaking Sri Pinanganten saribit samangke sampun lenggah jajar wonten ing kursi renengga wonten ngarsa jengandika sami pramila samangke badhe kalajengaken laksitaning gati ingkang angka 7 nanging atur pambagya harjo yuwana saking panjenenganipun Bapak Gatotsurata Ibu Parmi nggih panjenenganipun ari kanggan samangke Bapak Gatotsurata sekali Ibu Parmi nembe ngraosaken raos bombong somangka kendali awit pikantuk nugrahanipun Gusti Kang Maha Agung dalah hanampi rawuh jengandika sami pramila panjenenganipun boten saged ngracik para hamba karsa matur pribadi wonten ngarsa jengandika sami mila panjenenganipun Bapak Gatotsurata hamiji panjenenganipun Bapak Ashari pinangka sulesarenga rambataning keluarga ngaturaken pambagya harjo yuwana ing rawuh jengandika sami ingkang punika sasana mewah pandaya kasumaanggaken dhateng panjenenganipun Bapak Ashari sumangga